ngendi dina iki, Mbok? Sarep. Sosi kok ya sarunge pesing. ora wong tuwek iki ngene iki nggih kemul, nggih turu, nggih bantah ngono lho. Sokoro yo ning kandang barang go ngene iki. Ana apa, Nak? Sik to, mosok gak pengen raketang sithik. Raketang sithik ya melu. Rasane padha nyambut gawe. Pokoke iki matur nuwun. Ya matur nuwun. Mbok. Kuat iki kudu tak gawe, Mbok. Ayo. Ana apa, Nak? Dino iki aku dioper ambek Walanda. Lah. Mbok. Anak dapur. Ladane ngileran. Ana apa, Le? Aku Kon anake simbok kok diober-ober Walanda. Barang kamera kayak mihun. Aku dioper-oper ambek Walanda. Ora sama juwe. Rada cepet Mbok iki ra betah aku kan. Ora Rada sama. cepet. Iki, kowe ndak metu iki weh tenan pol iki ten. Ana. Kon Iso aja gak iso. sing disimbok. Ayo, Wedi kon. Mbok. Walanda. Yen ana wektu Ngono ya, Nak. umbahno dulu, Mbok. Ngono ya, Nak. Yo. Iya. Hei, Walanda, teko. Yo yo